ngomong jenengku ide omahku lah. Yo, check out pencak silat, budaya warisan leluhur berkembang begitu pesat di negeri kayanan subur. Jasa para jawara dari barat hingga timur kan selalu terkenang, walau jasad mereka telah terkubur. Kali ini ku hanya ingin kenalkan pada kalian empat tokoh pencak silat negeri ini, para pendiri sebuah organisasi yang para pendekarnya telah tersebar hingga pelosok negeri. Takkan pernah mati walau telah disusupi oknum pemecah belah keutuhan NKRI, karena sumpah mereka yang tulus dari hati nurani di bawah kitab suci. Eh, lelur dulur PN iki Mbak Noel. Manggone ning cedak nggonku Mbak No. Wis sedeng ae. Bengi rada kaliren iki, jelalah kok enek bakul bakso mangkal parane lho capek en Mbak No. Ya, sampean asli ndi Mas? Kulo Nganjuk, Mas. Nganjuk. Nggih, Ronggot. Jenenge sapa? Ambar. Ambar. Wis nyang akeh lho, Mas. Gimana? Awakmu dah. Situ. Mangkal ke situ enggak? Nanti malam habis mau pulang gitu. Mau situ. Heeh. Kalian lewat, kalian pulang. Oh. Kan? Kan? Alhamdulillah. Nggih. Oh, ning kene. Sampeyan pirang wulan Mas ning ngene? Sakulanan, Mas. Wis sakulanan? Nggih. Sakulanan tapi koyo wis akeh sing akrab wong ngene. Iya, alhamdulillah. Lah malah aku ki apa? Garuh lho. Biasanya kan lewat simpangan nanti kan sampean mangkale ning kene ya. Nggih, Mas. Kayane capeken lho. Iki ngecat aku. DM. DM sik ya? DM sik ya. Komen tentang ide. Mas apa? Pokoknya intinya pengen ketemuan lah ngono. Aku ya aku mangkal ning Kelapa 2, Mas, ngono. Kelapa 2 ning dilep. Andingku pas lho. Nggonku kene iki lemburi ngene lho, lur. Ben. Iki aku dhewe iki ning kene 2 tahun iki tapi gak apal jalan ndi, Mas. Iki jalan opo nang gak apal aku. Jalan iki lho, rol grobake kuning lho, lur. Ning sampeyan mangkale ning jalan opo biasanya, Mas? Jalan Kayu Manis, Jalan Cita. Jalan Kayu Manis, Jalan Haji Taha, Kelapa 2 ya. Ini mbok menawa dulur-dulur ning dulur-dulur Pagar Nusa terutama ya. Sing ning kene ya. Iki lek diparani gak apa ya? Mboten apa-apa dulur. Ini jalan panjang ini rek, Mas. Bakul es, Mas. Kapan-kapan tak petok nih dia? Pas nganggur Mas Pri mawon. Soalnya kan nopo niku buku waktune mboten ana sing dari. Mang bakulan ngene iki dipikir enak ya kerjane bengi tok. Padahal ya awan iki kan nggawe bakso bareng lur ya kan. Nah iki ngobrol-ngobrol sithik Mas ya. Tapi dia gak apa ya Mas? Nggih mboten napa-napa Mas. Lah kok sampean kok dikomeni dulur sampean nganjuk sampean mlebu kan YouTube kowe. Mboten napa-napa. Neng kene wis padha-padha golek koyo Mas ya. Nggih, padha-padha golek duwite Mas. Neng Jakarta iki padha-padha anu golek rezekine sedulur lur. Neng kene aku ya wis kerja biasa Mas. Kira neng kene koyo artis ya kan. Yo kon marani tak parani, tak kon mutukno. Foto Mas. Lah, lah iki lak yo ngarep panggonku kene. Parani langsung cedak kene. Tak kira iku Mas, sampean iku wonge piye ya? Artis ngono. Star syndrome. Tak kira ya, artis wae lah, DM gak ngerespon lah. Kan nikmat ono Mas di YouTuber iku. Sebenarnya alhamdulillah tak DM bales. Wah, langsung meneng aku Mas. Aku arep aku Pak iki lho Pak. Sing DM wae lho, mosok ya arep gigi nen. Tapi alhamdulillah Mas Bima iku pancen ngene. Weh, alhamdulillah. Agak petok-petok iki ya. Ya padha wae Mas, Mas. Sampeyan jarene arep iki apa? Arep ngajak iseng-iseng gawe konten apa ya YouTuber pisan? Alhamdulillah, alhamdulillah wajib pemula Mas. Lah channel-e apa? TSM official. TSM official ya. Cantumno ning kene ya. TSM official. Nggih Mas. Di subscribe dulur-dulur Pagar Nusa terutama ki lagi anget kene ngetan iki Mas, Mas. Gara-gara Gus Ide panate idolaku kowe. Responnya dulur-dulur Pagar Nusa ya enggak terlalu piye-piye Mas ya. Wis kan soalnya urusan komunitas lah ya. Komunitas dhewe organisasi dhewe Mas. Jadi sebenarnya dulur-dulur Pagar Nusa ki ngerti tapi enggak terlalu ngurusin sebenarnya. Oh. Motor to mak iku 3W pansas Mas nggih status BA ngene-ngene. Oh, cuma dinggo guyon-guyonan lah ya. Guyon-guyonan. Oh, iya, sebenarnya biasa. Aku dhewe biasa, Mas. Tapi emang enek agenda iki dolan ning Nganjuk aku, arep ning Wilangan iki dekat-dekat ini. Ya emang mbok menawa ketemu tenan ya kan. Lah soalnya kan dhewe ngomong jenengku ide, omahku lah.
Ora jargon terkenal lho. Rasakno nganjuk iki kok gak iso rukun-rukun ngono lho ya. Eh lur, lur awakmu sing ribut-ribut iki mbok yo ndang ngerantau rene opo piye ngono ya. Ben ngerti artine sedulur. Nah, ngerti, gak masalah rasis tok, carane piye ngene iki. Ben tok. Gak jadi beli, Bu. Gak jadi beli. Kayaknya mau jadi YouTuber, emang YouTuber lu. Iseng-iseng, Bu. Iseng-iseng. Iseng-iseng berarti ya. Oh, aku gawe kayak. Lho, kok bahasa Jawa? Tak vlog bisa nek, Nung. Jawane endi, Bu? Oh, Kebumen. Kowe Kebumen, Lur. Wis ngene iki, Lur, wis perantau kabeh ning ngene iki. Wis ngono ya, Lur ya. Disambung kapan-kapan. Yo, check, check, check. Pencak silat, budaya warisan leluhur. Berkembang begitu pesat di negeri kaya nan subur. Jasa para jawara dari barat hingga timur kan selalu terkenang walau jasad mereka telah terkubur. Kali ini ku hanya ingin kenalkan pada kalian empat tokoh pencak silat negeri ini, para pendiri sebuah organisasi yang para pendekarnya telah tersebar hingga pelosok negeri. Takkan pernah mati walau telah disusupi oknum pemecah belah keutuhan NKRI. Karena sumpah mereka yang tulus dari hati nurani di bawah kitab suci. Imbo ya didukung YouTuber pemula ngene iki. Duluan iki lho, direwangi bakulan. Karo ngiku. Ya Allah, ya Allah. Jis perjuangan iki. Besok besok lek terkenal eling ngono Mas ning videoku iki lho. Jangan lupa subscribe. Masa gak iso? Gampang. Wis karo ngono ae. Eh? Lho iya apa-apa to? Wih, kucing yang copyright gitu, klaim gak cipta ya.